Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga anak-anakku Rumit, sebatas pasien lawan bintang menika kapindhaaken kanthi panjenengan. Semoga Mbak Sekar dipun pandegani bedonga. Bedonga paripurna. Nggih matur nuwun Mbak Sekar. Tapi Bu cek rumit nggih ingkang pun lebet Mbak Mega Aulia. Nggih. Sari Rusmawan. Nggih. Nggih, monggo. Mbak Sekar Apriliana, monggo. Nggih. Mbak Siti Paisara. Nggih. Nggih, Mas Beja, monggo. Nggih. Terus Mbak Ayu Safira. Nggih. Nggih. Berarti mun bisa nggih. Ketika baripun sehat. Alhamdulillah sehat. Mengenai COVID nih, terus pandemi kita semangatan, ibu katakan supaya siswa menikah tetap patuhi protokol kesehatan, ya. Nanti memakai masker, terus mencuci tangan pakai sabun dan air mengalir, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, serta membatasi mobilisasi dan vaksin. Itu untuk kagungan bangsa. Lebih dipembelakan. Berang badan santum ini. Berang. Namun yang sedaya kalau kita itu tembang apa sah? Berarti biar pintar ya, tembang sinom. Terus mungkin itu kita manggai ngerembak tembang sinom. Ya, kalau ini kita sampun nyintani tembang sinom kade pengetahuan, ya. Tase kalian buatan materi minggu kepenggar, ya. Tapi ibu anu nggih, pulang reh, ya karya sastra arut Bang Sopat nika karyane sinten? Sri Susuhunan Pakubuwana Sekawan. Nggih laras. Sae modho wonten ing tembang sinom menika wonten pinten? 3 pada nggih lho terus nggih guru Gatra tembang sinom pinten cacahe? Sangat Gatra pinten Mas Abi Syukur. Lajeng guru wilane 8, 7, 8, 12. Ya pinter. Lajeng guru lagu tembang A I U A I A. Nggih pinter. Nggih menika kita nggambar kade keterampilan babagan sakat ulang reh pupuh sinom. Ibu dengan video pembelajaran mangke siswa wicaksana sedaya nggih dipun tetesaken konsentrasi nggih fokus Budaya sampun ketinggal? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian putur sina wonten ing mapel basa Jawi kelas pitu semester kalih tahun pelajaran 2022 dumugi 2021.
Pepanggihan menika kita ngrembak KD 4.2 menanggapi tentang isi teks piwulang serat wulang reh pupuh sinom. Kanthi tujuan pembelajaran, setelah kegiatan pembelajaran berlangsung, peserta didik dapat menilai, memberi tanggapan teks piwulang serat wulang reh pupuh sinom podo utawi bait setunggal lan kalih. Ingkang sepisan kita ngrembak pupuh sinom podo setunggal lan tegesipun ambeke kanggo utama, tegesipun perilaku orang yang telah mencapai tataran sempurna. Tan ngendak gunaning janmi, tegesipun tidak akan membatasi atau mencela kepandaian orang lain. Amiguna ing aguna, tegesipun berguna dalam kepandaiannya. Saksolae kudu bathing, tegesipun segala perilakunya harus berfaedah bagi diri sendiri. Pintere dan alingi, tegesipun kepandaiannya disembunyikan. Bodone dina kok ngayun, tegese sedangkan kebodohannya ditampilkan. Pamrih dan ino, tegesipun agar dihina. Ojono ngarani bangkit, tegesipun jangan sampai ada yang menyebutnya pandai. Sukolilo denino sapodo-podo, tegesipun ia merasa bahagia jika ada yang menghinanya. Salajengipun pupuh sinom podo kalih. Ingsun uga tan mangkono, tegesipun aku pun tidak begitu. Balilu kangsun alingi, tegesipun kebodohanku lah yang aku tutupi. Kabisan sun dekek ngarso, tegesipun kepandaianku yang aku kedepankan. Isin menek den arani, tegesipun malu jika disebut balilu ing sujanmi, tegesipun bodoh oleh orang lain. Nanging batining sun cubluk, tegesipun padahal aku bodoh. Parandene jroning tias, tegesipun walau demikian dalam hati lumaku ing aran wasis, tegesipun bersikap agar disebut pandai. Tanpa ngrasa prandene sugih carita, tegesipun sehingga tanpa sadar aku banyak bercerita bohong. Sasampunipun nyinaoni materi kasebut, andharaken isi tembang sinom podo setunggal lan kalih. Kagem penilaian keterampilan, siswa ngandharaken kanthi lisan piwulang ingkang wonten ing serat wulang reh pupuh sinom podo setunggal lan kalih. Matur nuwun kagem wigatosanipun kupat dicampur santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kalau mau sampun ningali nggih video pembelajaran saking Tutur Sina nggih. Sakmenika mangke siswa nggarap LKPD menika. Ibu kenalih nggih, bilih mangke siswa nggih nggarap andharake atau jelaskan isi tembang sinom wonten ing pada setunggal lan kalih wonten ing ngisor iki. Jadi kalau mau kan sampun ningali video pembelajaran, kalian tegas ananging menika tegese nganggo bahasa Indonesia. Mangke siswa supados langkung paham, makanya Tutur Sina damel video pembelajaran ginakaken tegese bahasa Indonesia. Mangke supados siswa saged pun nyerep pasinaon menika. Lah, mangke siswa niku nggih ngandharake isi menika tembang sinom pupuh setunggal lan kalih. Ibu paringi wekdal gangsal 12 menit. Mangke menawi sampun saged dipun andharaken wonten ing gimik menika.
Ngaten nggih. Nggih. Ngenen cek nggih. Sampun. Isi saking potong Jadi saking pupus 6 podo setunggal yaiku watake sing wis utama ora ngalang-alangi kepinterane wong migunakake kanggo wong liya tumindake kudu ngasilke pintere ditutupi podone dideket ngarep supaya diino aja nganti diarani pinter ikhlas yang diino sepodo-podo tunggu Nggih, pinter. salah jenipun padha kalih nggih. aku ora mangkono bodone aku tak tutupi lan kepinteranku sing tak tuduhake amarga isin nek disebut padha karo wong liya padahal aku ya padha nanging pingin disebut pinter saengga tanpa sadar aku akeh ngapusine. Nggih, sampun nggih, leres nggih. Sampun leres nggih kalau langsung saking Mas Ari nggih, terus mangkul saking Mas Ucu sami leres nggih. Salajengipun LKPD menika nggih, berarti nanti kan penilaian nggih. Cobi dipun tingali. Mangke Bu suwun siswa ngandharake kanthi lisan piwulang kan ana ing serat mulang pupuh sinau wonten ing pada setunggal lan kalih nggih sing wau pun disinani. Nggih. Mungkinan tak paring gangsal menit cekap nggih. Saran nggih. Sampun Bu. Piwulang luhur kan ana ing tembang sinau nggih pada setunggal lan kalih. Kula Bu. Oh nggih, Mbak Nani nduk. Dadi ya manungsa kang ora sombong. Nggih, sampeyan sere. Kon nggih sesuai isine nggih. Nah, terus wonten kalih? Dadi ya manungsa kang becik. Dadi manungsa kang becik nggih pinter. Wonten malih sinten? Dadi ya manungsa sing lembah manah. Nggih, leres. Dadi ya manungsa sing andhap asor. Anjir. Nggih leres nggih. Yo kan penilaian nggih ingkang sampe saged mangke komentar wonten WA mios voice note nggih ingkang bareng mangke Bu tenggo ngantos jam ngantos tabuh dalu nggih Ibu tenggo tugasipun amanat wonten ing utawa piwulang luhur wonten ing tembang sinom nggih putus tunggalan malih ingkang sampun langsung kelawan mangke Ibu Biji nggih. Saking pembelajaran menika saged kita tututan nggih. Isi saking serat ulang reh wonten ing tembang sinom putus tunggalan kalih menika ngenani bab tingkah lakune manungsa nggih. Ingkang padha sisan menika isine bab menawi bodhone niku dikatakake pintere diumpetake utawi kaluwihane kuwi ditutupi kekurangannya diketake dilihatkan nggih ingkang padha kaping kalih kebalikannya nggih kekuatanipun isine bab bodhone ditutupi pintere diunggulake nggih menika isi saking serat lan putusna putus tunggal lan kalih lajeng amanat utawa piwulang luhur wonten ing serat ulang reh tembang sinom wonten ing pada setunggalan kalih nggih sing pertama kalau leres nggih pilih dia manungsa sing ora sombong untuk sombong terus dia manungsa kan kalau wonten sing wangsule lembah manah nggih lajeng dadi manungsa kang becik lan andhap asor menika amanat utawa piwulang luhur wonten ing serat ulang reh pupuh sinom pada setunggalan kalih nggih sampun paham sedaya sampun sampun dinten cekap semanten kangge pepanggihan dinten menika nggih sugeng ngayahi kejibahan sanes nggih Ibu Pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.